celuk-celuk, kenapa gendung kecewa? Pada parikan kembang klepang, sesorot kun tuling layang. Kebeneran ayo wene parikane kembang klepang, sesorot kun tuling layang. Pekat kadang kina siang. Aduh, eman-eman temenan, kasihan aja dipegat. Pekat kadang kina siang, kakang pengendangi. On ngapa? Aku nang kene duwe sedulur lanang. Ya syukur ari duwe sedulur lanang kenang go ampiran. Inyong rabi Rika Maleni. Ya ngono rabi dewe. Rika rabi yang parani. Aduh-aduh Kang Purwakerta maring Jogja, arep nyumbang apa kon diparani? Ora nyumbang dunya beranak, nyumbang geni sawungan. Moh baelah disumbang geni sawungan bok umay nyong melu kobaran. Nyumbang geni sawungan kelawan banyu saku ranjang. Alangga dur temen janora memperana banyu-banyu diwadaing keranjang. Kakang-kakang dalange. Alah kon ngapa? Inyong nang kene esi duwe kaki nini. Oh, dadi atung-atungane ya si kumplit ya, jan syukur. Sepisan kaki nini, tapi indolan bapak biyu. Ya syukur si Hana biyunge, apa wis dadi randa apa ora? Kapindolan bapak biyung kaping telu kakang bekayu. Dah, ya kuwi arep bekayune ayu, nggo inyong bae. Kaping telu kakang bekayu, kang ping padang sawi rayap. Orang gugu kaki bangsa digerumuting rayap. Kaping padang sawi rayap, kaping lima bandusen tanah. Orang gugu kaki sadulungang sentana. Kaping lima bandu sentana, kakang pengendange. Anu apalah? Rika Jawani Grada Bumi Yogyakarta. Kenang denda kenang alaya.
celuk-celuk kana maning jengre jum-jum. Buririk kacere apa? Ndik. Udeng-udeng tutup kaci. Gue tuli tabu genderi lang gubege. Apa iya? Iya. Udeng-udeng tutu kaji. Kuciran lan tutup cina. Apa sih gue? Inyong bayi orang ngerti kok. Kayak takon Mas Yanto. Kuciran tutu cina. Tatu nirase kawan. Alamlas temen jo tatu ni nganti sekawan jo kemlopor nian jo. Kati tatu ning kumbang dinamu dening wong lanang tangi sedang di talayan. Celuk-celuk karena apa maning, bocah-bocah kok cerewet temen sih? Apa rika aring tumon? Tumon apa maning? Anak gedang nunggang kupu. Lah, orang gugu anak kendang-kendang. Apa? Anak gedang-gedang nunggangi kupu. Kupunya siapa sih gue? Orang gugu harus beli. Iya beneran, ngono. Wangi yang tumon iki. Ya memper, wong kue bocah dojan kelayaban ya mesti beru. Kelayaban anggul edut iki karo Rika. Nah, ya syukur. Gedange gedang raja, kupune kupu gajah. Anak raja nunggang gajah. Saya si celuk-celuk mayan. Mengko disit nutu bener. Anu kepriwen maning? Apa Rika tumon maning? Tumon apa? Anak kinjeng geret lintang. Ah, ya ora memper lah anak kinjeng-kinjeng geret dilintang. Oh. Ora tumon arep beli. Ya ngono. Iwangin yang tumon iki. Jajal, tumon nang ngendi? Nang sawah.
Kepriwen jajal? Parian jajal. Wis, ya sarane weruh jajal kepriwe. Kinjenge kinjeng kebo lagi mluku. Oh, kaya gue ya terus e. Lintange lintang luku. Anak kebo geret luku. Cerong arep nambung Alah lunga lungo sampai
ngalah lemoting krang sami mawon lemoting krang marutu sabaning karang sabaning karang Terima kasih.
nyong bakale oma soten gerhana wong sudi sing nguluri kabeh mau manungsa mung sa dharma Terima kasih.
kok ora mantep prasetyane jalarane prasetya ora kena kembang-kembang kebasan sepisan ora krakon Malang gunung lan kali ora kapok wong sing nggayo keslametan lan kamulyan. Thank you.
pisan ya kowe sing jeneng hukum lahir pindone hukum batin senajan binglonan genep kaping telu sing jeneng hukum karma kowe wis kena sing ngandur mesti ngunduh lapang ati-ati sebarang alai.